kok durung tekan ngomah to? Neng di saiki. Mbok sesuk wae to sayang. Jatah wulan iki jono to? Salah nangke emang ngono. Wes kededen wae kakean drama. Tapi ibu di rumah udah nemuin cerita di lu, Pak. Wes, gak apa-apa. Yuk. Sikone loro ya. Bungkus nopo? Pangan kene wae. Susu mbak. Susu putih apa coklat? Wi, sing kanan putih apa coklat? Wi lu, sing kanan lu. Iki, cik mangan yang warung. Jalan mana? Mulai aja kuatir.